Bayu sesarkan kuda budaya panwat pandelong saking pangwasaning Gusti Kang Maha Agung Gusti Kang Momon Bing Dumadi yen sedaya idi pangestunipun nenggih para bujangga ning atur kang tansah lumebet wonten sakjroning sanggar pamujan lumantar saking kuku sing dupa kang kempelun dupa ingkang angganda wangi ingkang angebaki wonten sakjroning alun-alun kuda budaya Makwa. Duh Gusti Kang Agung Gusti Kang Akarya Jagat. Pandelong saking pangwangsaning Gusti. Pandhem wonten sak pucuking grana anging krihake sakabehing bela bebendhu ingkang banting kanggo gawe. Ana sakjroning sanggar pamujan kuda budaya Makwa. Anjing krihake sakabehing Sokerta ingkang ganggu gawe bebasan mendung putih padha nyisih mendung abang padha nyimpang mendung peteng padha meneng wak Trake sakabeh ilu-ilu bakas mati dan melek lan uga sak pinunggalane nggih wah Allah kambru lan uga sing barok wujude kang gedhe sinetron mencoro kandhok ning Rahana lan uga siung kang bebayani lan uga gegiri siya manwah kuda budaya kowe Hon kang bapa nyuwun minta yen saking mandating pangwasaning Gusti Kinarya menggaipun pesut kang wujudipun Kyai Sapadiwan Buat Apuk Jaya Krata Kula Krata ya yen Waneka warna tentang melek lan uga sak pinunggalane ya manwasaku nyuwun dedaharan ya mat aku nyuwun dedaharan kang arupi kuku sing dupa aruga samangke kula badhe nyuwun pamit wong sakjroning akan pamujan ora bakal ganggu gawe op kene apa kang dadi slatamu tak turuti lan uga tak pinangkani sawi bare lamun bali yo aneng kandhangmu dhewe-dhewe kok kowe lamun ora bali kok bakal sirna dening
pangwasaning Gusti pangwasaning Kang Agung. Wah, apa? Wajan panas aku yang bermakmum aku yo koyal bali yo pamit yo Ukyo tansah pinanggirayu anggenipun kuda-kudaya. Hangaye pakaryan wonten sajroning dalu punika para sesepuh kula matur suwun para bapa-bapa matur suwun yen kaya mangkono aku tak enggal bali. Os. Was. Bapa wiji bapa sadar. Targi wonten panggon bapa dasar kalau menika panggon pamit warna tuyul pamit aku bali po aku bali. Oh iya. Bali siji-siji yo ya. Kira lamun ora bali iku bakal dadi kena benduning Allah. Edaning Allah lah. Op. Katon Semarang kadya dening Gutur Mas lengki para bujangane ngatur kang sampun kinarya menggahipun pusaka pecut Kyai Samandiman Wal. Kaseblake gunung jugruk segara asat lan. Sasampunipun sira rasa gandha rasa nggih. Lampun sira bali ana bangkang dhewe-dhewe panos. Matur suwun panunggal bali Pak. Aku takut bali Pak. Aku ngaturaken duking panuwun dening para sepuh kang sampun ngaturaken repopong duka dalem menika Pak.
kadang kala mau mengkaibung wonten obong dupa lan uga kairing dening gara-gara dalu punika sumangga sesarengan kuda budaya. Debateng para penonton sedaya katuran pinara ingkang sekeca lan uga katuran amirsani pagelaran